Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum mulai pengajiannya, saya mau mengingatkan, tonton sampai habis agar tidak gagal paham atau salah mengartikan. Semoga video kali ini menambah wawasan kita dalam beragama dan bermanfaat buat dunia maupun akhirat. Amin. Oke, selamat menyaksikan kajiannya. Wong sing tahu diri makome awake. Kira-kira cara pangeran iku dekne sapa? Yaiku ahli swarga. Di nak makome asbab apike ya asbab. Nak makome dadi wong awam apike ya awam, nak makome ulama ya ulama, nak makome wali ya wali. Cuma masalahe selalu ada wong sing nyongkone tok mergo wis semeh tapi ra tok. Nyongkone sudah sampai tapi urung sampai. Isuk masyhur ya cerita tentang manakib nih. Teng mana tu buat orang soleh, soleh tenan, dia meh wali tenan. Walhasil dia karena tidak pernah dosa, dia ini nyongko anak guru Arabel. Dia mengklaim, ini kalau bahasa anak ilmiah, dia mengklaim mendakwa kalau roh Arabel. Akhirnya orang-orang bingung apa betul orang fihadi hidar di dunia ini roh Arabel. Walhasil akhirnya dikonfirmasi zaman Wisa Abdul Qadir Jaksugeng, Amuhud kun huwa amuktil. Apa dia benar apa salah? Dewi satu kotir. Huwa muhid kun fi qawli multabasun aleh. Gitu, gitu. Mana kita terkenal. Kenapa? Huwa muhid kun fi qawli tapi multabasun aleh. Dia benar, dia tidak bohong. Cuma dia ngalami iltibas, ngalami kejumbuhan. Bias, jumboh. Ini ku, anahu no'a no'ra basiroti. Maksudnya ini sangking soleh, sangking wali ini. Dirinya itu mengeluarkan nur basiroh. Lah nur basirohnya dia punya manfaat yang ketemu nur basirohnya lagi. Lah ketika basiroh ay roh nure basiroh disongko fadzon anahu ro'ah robbah. Dia ini nyongko roh pengiran. Tapi wa inna ma ro'ah nama nura nama basiroh. Faham ya kalau kita paham. Wa jumbo. Ini apa? Jumbo. Lah itu paling angel nih gue lebar busa. Terus wonten tiang-tiang sing meh tok tapi ora tok. Tapi ya harus kita hormati biwa istasrofa alewis mehto. Mulane huwa muhikun fi qawli multabasun ale. Tetap saya Abdul Qadir lah darani muhikun ale dia benar. Mulane niku omongane tiang-tiang dawe tiang-tiang hakikat. Nah kula ngaji teng mriki kula niati badhe matur niki fatwa resmine ulama. Sing paling angel ning bab syariat. Niku rungono tenan. Bab syariat itu paling angel mergo diitung-itungan akal. Akal itu kadang wong awam lebih pinter timbang ulama. Kau ulama itu marifi nubuah. Nubuah itu kadang rapati rasional. Wong awam lebih rasional. Contohnya ngeten ini contoh paling populer teng Indonesia. Nak ono ulama atau wong awam atau siapa saja. PD rodok merusak gereja ning Jawa. Alasannya jihad. Itu pertanyaannya jihad atau pemerga mayoritas. Nah itu multabasun aleh. Sehingga banyak banyak orang kayak Gus Dur misalnya yang bilang nak wong Kristen mbok tindas ning Jawa, sing diwales wong Islam sing minoritas ning Papua atau ning Australia atau ning Amerika. Sing sitok ora wong Islam kudu ketok kuat wong ning Jawa kuat akhirita itu. Padahal kok sing ning luar Jawa dipletet perkara nopo? Minoritas. Nah, paling angel ning bab itu. Kowe percaya hukum sebab akibat yo apik, artine toleransi mbek non muslim. Tapi ora kok niati takzim mbek non muslim, tapi niati umat Islam sing posisine minoritas di berbagai iwa lah niki sing ditut para kiai. Kiai-kiai alim rata-rata nggih ngoten praktekke. Sarah kula bapak iku mbek preman nggih hormat. Riyen Pak Hudori tegal rejo mbek preman nggih hormat. Perkara nek nak preman nggih hormat gak ganggu santri. Geng-geng ning Jawa Timur nak mbek santri tetep sungkan ganggu beda santri tetep sungkan ono bapak aja lah beda sungkan kok regane kiai ini. Kiai ini kuwi akrab. Nek dihitung itu kan nak preman diparegi diapii ora ganggu santri. Lah tapi sebagian ahli fikih ora wong kok takzim mbek preman. Wong kok soleh kok takzim wong nopo? Lah ngoten niku multabas. Maksudnya iki cerita ning bab syariat paling akat apa il iltibas. Aku paling angel ning bab fikih paling angel. Paham ge? Mane napa? Makom-makom fikih utawi makom hakikat itu sami mawon tetep wonten iltibas.
Kalau dia sering digugat tiang-tiang, bagus lah, ngotong sing hukum jelasnya sepundi. Apa ngapi non muslim atau preman, duwe perhitungan kados wau, nopo ngedui. Ya orang no hukum aja, hukum orang jelas. Yang sing duwe Islam ini hukum orang jelas. Kanjeng Nabi nak dawa al halal bayinun tapi wal haramu. Ya, tapi ana wabe nang rumah umurun mustabiha. Dadi nganti mati la yo milki amal mesti ana umurun. Barang-barang sing mirip-mirip bener mirip-mirip salah. Ini yang saya alami berkali-kali dan saya mubasyarah berkali-kali. Ana kiai istiqomah ngami masjid. Nganti tuwek meh mati. Wong anake nakal-nakal, sowan kula nangis. Kulo niku sono apa kok sikulo ora tau izin ora tau nakal anak kula nakal. Jadi, aku yo njenengan istiqomahan, Mbah. Istiqomah itu dewe pangeran, Gus, dewe guru-guru kok masalah. Gara-gara dia nanti istiqomah, itu alumni pondok tak di soi rano sini mami masjid, buat kau bapak dewi. Istiqomah ambek ngerungkepi atau ambek nguasai ku yo mirip. Mana jadi kiai ku rapat istiqomah mbak, jadi wong dia jadi peluang gede dalam. Astagfirullah. Sangen-angen tuh. Alumni pondok sama nasi itu rano sini jadi pak masjid gara-gara. Dia lain apa? Istiqomah. Mereka mikir. Terus itu dikus kelolaran tadi. Ya pun terus mutong-mutong. Ini gak cerita. Lu itu paling angin. Lu makanya nyangka. Masa ini satu pondok, satu kampung. Mesti ada Bani Hashim, Bani Mutalib. Yang semapan jadi pemimpin di situ. Ada ngomong kelas kedua. Yang jelak ada kiai. Yang mondok Lirboyo, mondok Sarang, mondok Tegal. Kadang yang mondok jadi ketua pondok, ketua ma'arif macam. Tapi sekali mulai kan ngadepi masjid itu bingung. Jenenge santri karepe ya kepen itikaf, tapi semakin itikaf darane ambisi. Itu angel to, Mas. Lha iku kudu kiye-kiye sing kures-kures kudu tahu diri. Oh, ayo coba gali istiqomah terus menutup peluang ya. Akhirnya kok rohen ora iso dadi imam kan foto mergo ana bali-bali. Lha iku angel, lha iku sing didhawuhno hikam menungso iku. Jenengan ora usah tersinggung iki ilmu. Kalau sering didawi bapak, uang kok nantang istiqomah yo keliru. Wes wani dadi imam ikut istiqomah ngimami terus, wes hormat masjid yo hormat terus. Tapi ke dewa dewa anu istiqomah yo keliru. Istiqomah bahasa liyo iku ora yo nutup peluangnya wong liyo. Lan dari bapak, lan kiai yo kudu ana sak enake dhewe, nek jeneng kiai tenan kudu ana sak enake dhewe. Maksudnya ya rondo yo rondo sapling sithik detail. Tapi niate ape? Maksudnya orang kok niate mbuh makom kelas tinggi. Mengenai kata sekolah barang, wes pengalaman di didik kiai-kiai sepuh sampai bapak kulo. Nanti ke sini gak ingat nih, mas menang pengalaman kurang ada itu nya. Ya aku paling aneh. Ya aku sirine Rasulullah yang ngimami, tapi berkali-kali ngutus penglihat kan ngimami. Ya macam Nabi ora kena ditiru, karena Nabi itu figur besar. Nabi ini, kalau dia sering digugat kiai, lantinan orang tahu ngimami, guys, padahal Rasulullah ngimami terus. Dia tak kau ya tapi Nabi ngongkon ngimami. Sampai sing dadi sejarah Abu Bakar dadi pemimpin go Nabi berkali-kali ngongkon apa? Imam. Umpama Nabi ratu ngongkon imam Abu Bakar mungkin khalifah itu ora tau jelas. Mergo koyo sing berhak namung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niku paling aneh. Dadi Nabi niku pancen unik nih. Riyen tiyang kabudut Jumat niku teng daerah kula Gus Abdul wong kabudut Jumat iku buang gege nak ngidolano kabudut. Marine jogojlokan mbek kula. Dikus nak jenar mati kepen aku kan biasa antar kiri aku Jumat ya Selasa malam Sabtu pokoknya bebas lah nah Jumat kan fadilahnya itu hati sesuka ya tapi urusannya sih ngendikan dewi gak belum kabur Jumat Senin mikir aduh ya ayo cara kabur Jumat sih ngendikan kabur di Jumat ngono halan wa makolan ini sih ngendikan fadilah Jumat ya kabur di Iku Nabi. Nabi ku figur besar. Nggak muji Mekah itu sendul langit. Wah, jenis sholat masjid haram itu kaya sewu. Satu sewu, sewu, entah ngame. Wah, entah ngame Nabi yang muji Mekah. Tapi bareng berfatu Mekah, ditinggal. Disantar, ditinggal. Nggak muji Ka'bah kaya ngono, bareng kayak gitu kesempatan. Ditinggal. Ditinggal mana yang Medina. Akhirnya sahabat akabiru sahabat kaya Abu Bakar Umar. Kok gak manggon Mekah, fadilah yang ini. Mari Nabi ra kerso. Magone teng. Lah saiki kulo tuwa ngerti.
Umpama Nabi wis afdolul kholqi, kok manggon afdolul bikok. Nabi orang terbaik manggon Ka'bah terbaik. Maka dikira yang berhak manggon Ka'bah hanya orang-orang terbaik. Nah ini kiki sing terlalu istiqomah ngugemi masjid iku nang alun-alun iki pinggir-pinggir kampung kono iku mulai mikir paham nggih iki piye carane nggih naubah. Mergo aneh. Tapi wong ra istiqomah dari bapak yo keliru, wong ora istiqomah, kiai kok gak jelas. Lha iku, mulane wis didhawono hikam kula apal tenan. Menungso iku ini rumah lo tenan. Menungso iku mangka nat mahasinuhu masawiyah fakaifa la takunu masawihi masawiyah. Menungso iku apike elek apa meneh elek. Ayo kowe istiqomah ngrumat masjid, tak ramah jukno wong akeh. Kowe istiqomah ngiyai nganti tuwek, nak ramah jukno wong akeh. Ayo kowe lomo mbek masyarakat, lomo mbek tangga, nak ora dadekno wong manja wong tomak. Pas apik welek apa meneh? Pas elek. Ayo saiki ana wong ayu sopan tutur katane apik. Malah ke wong berburu mari fitnah. Jajal ana wong ayu judes. Malah apik sing seneng wong tertentu. Mulane nak sopane wong ayu sitok, nak omongan kudu elek. Ya nisa annabi lastunna ka hakim minan nisa. Ini taqaituna fala takhdu'na bil qaul. Garwane nabi ora oleh sopan mbek wong lanang. Khudu' maknane sopan. Ibu jurni nabi, kowe ora koyo wong liya-liya. Kowe nek omongan mek wong lanang, falata kudu nabi kowe liya aja sopan, aja khunduk. Mergo wong ayu kok sopan mek wong lanang, pikirane wong lanang iku gelem. Mulane terusane ayat faya tuma alladzi fi qalbi maradun. Lho iku aneh. Lho dadi nek sing elek gak apa-apa sopan, paham nggih. Agama lucu, sopane dilarang perkarane. Iku agama. Misale ana wong ayu sopan, ngaturi kiai rohir sopan pun kalau derek mau mbek jenengan jadwalnya kapan pikirannya kan derek nopo setiapnya nabi era sopan misalnya sopan kiai pak yai kalau balik utang pengajian jenengan pak yai waktunya kapan ala pak yai waktunya terserah kulo langsung bayar jenengan kulo wah itu mesti rohir gak seneng wah uang gak rasopan yang itu agama itu turun makanya ini aku wabena rumah umurun mustaqiyah. Jadi ya nisa an-nabi lastunna ka hatim minan nisa. Ini taqaituna fala takhdu'na bil qawli. Mergo wong wedok ayu kok sopan sifaya to ma allazi fi qalbihi marad. Sing ana wong kiai alim sugih duwe akeh terkenal lomo. Berapa orang sing akhire tomak. Tapi kita dadi medhok kiai kok. Medhok. Ayo milih ndi. Sedengar lah, ibarat paling ukuran paling angel lu. Sedengar, geneman kok ngulung, ring kursus gede. Lah ngono iku ya makom. Mulane antarane istiqomah ambek ngugemi masjid mimpin iku ya mirip. Tapi antarane tawaduk mbek mau melok-melok tanggung jawab ya mirip lha bena rumah iku ana kowe terlalu mundur akhirnya ra melok ngurmat masjid, terlalu maju nutup sing liya. Bena rumah ya, enggak kok bangsa bena rumah iku. Yang itu ya makom. Lain kalau suwon saya ngaji tentang beriki. Saaki-aki mojo ahwalu Rasulillah. Saaroh kulo ahwalu Rasulillah. Niku double double. Nabi muji kabundut Jumat, beliau kabundut Senin. Nyerita no wong wong ape, nak kabundut koyok turu raloro. Tapi Nabi badhe kabundut nyun sewu pas sekarat gue loro sampai dawuh innalil mauti sakarot. Aku koyok dibacok pedang pengbirang-birang. Mergumpo mo Nabi kabundut les ngene engko dadi ciri anggere sing kapundhute angel iku wong jahat wong dolim Nabi Nabi muji wong saleh mukmin nak kapundhut koyo turu tapi beliau ya mbak ngalami kapundhut koyo wong awam paham nggih kange kange mergo rata-rata umat Nabi kok kapundhut ya ngoten niku dibaturi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ibu Nabi Nanti kalau iruhin barang rapur korban, Nabi itu ya lucu. Nggak ngancam orang korban di rumah nanti rontok medit-medit. Uang kelar korban kok rapur korban, falah ya korban nama sidan. Faham ya, separek-parek medjidku. Sampai sehingga cara ala imat itu salah sah korban itu, berdu. Mereka sing kelar, sing kelar korban, rapur korban itu. Karena oleh parek-parek apa? Medjid. Nah, saya ini misalnya, wadus poel paling 2 juta. Roto-roto PNS utawi sing rontok-rontok di sawah umpura, kuat. Wah, itu PNS atau pegawai-pegawai yang kesini 3 juta, kok wajah korban, orang-orang oleh para kromo. Tapi Imam Syafi'i tetap darani sunnah.
Abu Bakar loma-lomane wong, tapi rata korban. Umar loma-lomane wong, rata korban. Ini ceritanya tentang kitab Gunja, kitab Isabel Qadir Jilani. Ngomongnya janggal, nak rawaya korban itu sering mayoran, rawaya korban kok gak tahu. Wong darane Abu Bakar mesti traiso, senengane mayoran. Tapi yang rawaya korban itu gak korban deh. Gue nunjukkan anak korban itu gak wajib, sunat. Tapi dia ini sering mayoran, dia nunjukkan aku yang mau darane mesti. Leku ahwal. Lah Rasulullah ya aneh, kalau nanti bantah-bantahan begian. Gus, saat ini SD-SD ini, saat ini gak tren di desa-desa, orang juga urunan itu. Nama korban apa? Sapi. Jadi yang kerwaya be korban itu kurang rong ulang nonton kan, misalnya ruhe nurun nurun kita, kalau 1 juta apa abu 1 juta, enggak cukup no sapi kan cukup bong pitu kan, saat ini tren kita beri. Terus jenengan saya putih ke sampai udah situ, ah ya sampai udah situ. Tapi kadang silang-silang wedok melo ibu cium dikunjat ngopong. Perkara ini di kota aku sering. Jadi tahun ini sing lanang itu melo urun 2 juta. Ya sampai orang wedok liya urun 2 juta, kita pokoknya selang-seling. Lah kok tahun kedua sing wedok sing urun, tapi kok lanangan liya. Wah aku suprek ibu cium dikowong. Perkara ini. Pongol oleh kus lu juga takut di jauh kepala. Allah saya ini juga model. Itu syarat lanang kafe. Betul-betul. Wah, nak betul kafe. Ngadepi surat orang mustaqim di wadah wadi kafe. Gak nyali, wah. Nah, cara aku itu apik wedus. Nah, saya ini uang juga ada teori medis ada yang kayak. Wadus itu rapati bayu. Wadi darah itu. Tinggi. Uang yang kayak. Uang saya ini kan yang kayak. Jadi aku Rasulullah itu ya aneh. Ngendikan nak sapi genteni wong pitu ya bolak-balik. Unta genteni wong pitu. Tapi gak ada wedhus. Nabi itu masyhur ini riwayat sahihah. Korban bikapsaini amlahaini wedhus loro apik putih disembelih piyambak. Ketika nyembelih sing pertama ya Allah hadza minka hadhihi minka wa laka wa ilaika. Iki saking an Muhammadin wa ahli baiti. Iki sing tunggal makili korban kulo lan keluarga kulo. Sing sito aman lam yudhi min ummati. Sing ra kelar korban tak korbani saiki ila yaumil kiamah. Ayo sapi mu wong pitu wedhus sito lebokno wong sak donya ila yaumil kiamah iku nabi. Lah tapi kan nabi mulane kok kodho-kodho iki lha aku apa hadis ate. Mulane nabi ya itu penting ora jelas. Dadi kadang hukum macam nabi ora jelas. Al halalu bayyinun wal haramu yubayyinun tapi tetap wa bayna rumah umurun mustaqim. Ya penting kalau atur aku. Mengenai kau nak terlalu ngetokno kiaimu itu ya repot. Ngetokno premanmu ya repot. Ya pokoknya ya mau hitung-hitungannya ngotot iku. Di antara istiqomah mbek nguasai iku ya mirip. Paham ya? Antara tawaduk mbek pelin-pelan ya mirip. Iku sing roh mu ibu basiro, sing roh namo namo du basiro atau sohibu nopo basiro. Mulane kula suwun pokoke nak nirun kanjeng Nabi mu pancen hebat tenan. Nek pancen Nabi ne diangkat al jami' mung jami' itu enggak. Nabi ku disepakati secara sejarah haji niku mau sepindah. Hajjah hajjatan wahidah. Nabi itu hanya sekali haji. Tapi haji nglahirno 3 kaifiyah iku ifrad, tamattu, iron. Mulane dari ahli hadis kok iso no figur kaya Rasulullah kajine pisan nglairno kaifiyah. Nek ana piye lucu, yo mikot nang sangko pirali. Engko ketemu Ali kon mikot ning ndi? Aisyah kon mikot ning Cirona, ning Tanem nggih. Ning Tanem. Engko sapa kon mikot ning Cirona? Wujud Nabi ku mesti ora sing dikongkon ta persis. Nah, ini sahabat ya ora gelem. Kula kepen niru jenengan ya wis tak ana tae. Dadi iki ana akwal, ana akwal. Akhire kan dadi beberapa kaifiyah. Mabit ning Mina nggih ngoten. Mabit ning Mina iku wajib ngene-ngene. Tapi ana wong tertentu sing kowe gak usah mabit, kono nang cepet ning Mekah, kowe iku panitia. Akhire dadi istisna ora perlu mabit ning Mina wong sing siko, ya pokoke sing karo saiki napa panitia. Lah saiki wong demi asno, saiki ana hajat mergo tuwa, mergo ribet ya ora usah napa mabit. Nabi gambar nggih mabit. Tapi ana wong hidup ora usah mabit, terus mabit. Ya bareng wong nabi ne wong akeh. Wah, ngene apa? Jadi muci kabulut Jumat, kabulut Senin. Muci Mekah sudah langit, berfathu. Kuntul.
Lek wong. Lah niku kula suwun lewat ngaji niki dadi makom niku multabas, nggih multabas. Multabas iku yo. Iki ngeten iki, ngeten-ngeten iki. Mengane kula suwun sementing ikhlas, ya sementing napa. Aku ismila istiqomah ngugemi masjid ya kudu ikhlas tenan. Dadi nek donga Gusti gara-gara kula istiqomah itu memahjubkan sekian imam. Iku kula dongakno ada masjid lain yang nampung mereka-mereka. Jadi dadi ojo kok terus mereka jadi pengangguran karena napa? Sayang. Jadi donga ya Allah karena terdiri masjid ini sing nguasai kula, sing diamanati ke kula, mugi-mugi calon-calon imam yang lain ada masjid-masjid lain yang mau napa menggunakan. Amin ya rabbal alamin pun insya Allah hisab ringan. La yang bagi lisaniki ayu abiro anwaridatihi fa inna dzalika yuqillu amalaha. La yang bagi ora sayekso lisaniki kete wong sing ambah dalan akhirat utawa sing nato ati. Ayu abiro apa yen to ngredegsekno utawa ngungkapno sapa salik anwaridatihi. Songko apa wae sing tumeka ning atine salik. Dadi indahe atine salik utawa gejolak muka syafae atine salik. Iku ora perlu diredhakno utawa ora perlu dikowar-kowarno, ora perlu dijelasno. Dadi wong-wong sing usul ngalami waridat iku ora perlu jelasno. Apike ora usah dijelasno. Fa inna dalika mengko sak temene mengkon-mengkon at-ta'bir anil waridat. Fa inna dalika mengko sak temene mengkon-mengkon at-ta'bir anil waridat. Iku yukilu, iku iso nyidekno. Sama kata akol la yukilu iklalan. Ono sing maca yakilu amaluka ge sami ya. Nak diwaca Latin ge yakilu amaluka, tapi kadose pas mutaati yukilu iku iso nyidekno apa takdir andil waridat, nyidekno amalaha ing amale waridat utawa ing reaksine waridat. Fi kalbi ing dalam atine wong. Wayam na'uhu lan iso nyegah apa at-takbir anil waridat hu eng wong utawa hu eng salik wujud sidki eng wujude kejujuran ma'arobi sertane pengerane salik. Jadi ini kita hikam wong sing lewas usul ning pengeran terus ngalami kekayaan batin mengalami kekayaan rohani. Kalau balik malik wong sing usul ning pengeran ngalami kekayaan batin atau kekayaan rohani. Nak iso api e ora usah dijelasno ning wong liya. Mergo nak dijelasno ning wong liya akhire waridat gejolak ati utawa kekayaan ati iki kurang reaksi ning ati. Gara-gara sering dijelasno sehingga ora sempat nambahi ati tambah kuat. Mergo banyak diobral cara basa sakniki banyak napa diobral. Faham ya? Lan ngono iku dadekno ngurangi jujure mbek pangeran. Ya, tapi bolak-balik niki salah satu teori. Nanti hikam sing guri-guri ge ngendikan kados wingi-wingi ngendikan, tapi nek kowe ditakdir kadung ditakdir jelasno, ya jelasno wae. Perkarane wis ditakdir jelasno kados Syekh Abdul Qadir ge biasa jelasno aku Hasan Asadili ge biasa jelasno. Misale ngaten nggih sing kula alami. Ini rumakno tenan sing kula alami. Kula saya itu pernah ngalami pertanyaan gini. Allah itu satu. Satu itu ya satu hak. Allah itu hak. Saiki bedane apa hake Allah sing mutayakkon sing mesti ambek hake siji ditambah siji ku loro padha-padha. Jadi ku tengah ati wonten jawaban ngeten dan ini saya obral karena ini urusan ilmu. Misalnya ini rumakno nggih, ini boto. Boto ini ya boto. Dua boto iki kan ya siji tambah siji pinten? Kali. Hak napa hak? Hak. Tapi hake siji tambah siji loro nak mbok praktekno ning alam nyata iku hakun zail, barang hak sing iso ilang. Rupa-rupane opo ketika boto ini dihancurkan kowe iso ndarani siji ditambah siji loro perkara ne botone sing sito. Ilang. Kulo nganti sujud ning pangeran saking syukur iya. Bedane hake Allah mbek hak liyane opo? Hak liyane hakun zail, kowe iso muni siji ditambah siji loro, lha tapi nak sing siji dihancurkan. Kowe muni umpama siji ditambah siji loro kan muni umpama. Perkara ini, barang nyata ini, hilang. Paham ya? Paham sih kalau maksud. Jadi hake siji ditambah siji loro, boto ditambah boto siji, jadi loro. Iya rabatane cek loro terus, karena siji itu dihilangkan. Kue iso muni. Misalnya ke muni, nah, boto itu nak ditumpuk, itu sing dhuwur, sing isor, sing isor, sing dhuwur. Bener kan omongannya? Tapi,
iki ra iso abadi, soalnya ada kejadian diwalik. Tapi nak hake Allah hak sing ra iso kuwalik-walik, ra iso rubah mergo kok ora iso ilang, sifate Allah ya ra iso beru. Lah ngoten niku nggih muka syafa iku jenenge waridat. Lah waridae wong alim utawa wali iku kudu disampeno. Nak ora malah kitmanul ilang. Ya tapi tentu ada kondisi tertentu sing ra perlu disampaikan. Lha iku sing disebut layang bagaimana ini idealnya begitu. Padahal kita iku nganti roh ilmu kathah barokah waridate padha para wali riyen dijelas dijelas. Dadi waridat waridat iku macam-macam. Di kula baleni malih iki. Nak hake Allah iku hak sing la za ilallah. Mulane disebut la ilaha illallah hakum maujud. La ilaha illallah kalimatu hakin. Itu kalimat hak sing abadi. Mereka nak kebenaran liane Allah ora iso abadi. Misalnya kalau ono presiden wadil sayang rakyat. Wah, wong presiden ku bener sayang rakyat tenan. Kok puji-puji bapak proklamator, wah sayange pol be rakyat. Dene misalnya nganti mati sayanglah be rakyat, tetap selesai api. Bareng wis bar mati ya son. Wah, saiki iki adil, wis mati ora iso adil. Apian ambil rakyat, terus mati. Rasa api ya. Kemudian orang ayu tua, orang ku ayu, rasa apa, tinggal tua ya. Hilang, kukulan. Hilang. Nah, itu bandingan. Nah, ngotong itu waridar kulanganan. Siji tambah siji, mesti loro, loro tambah loro, mesti papat. Tapi hak ini nak buat praktek, itu orang hak sing wujud terus. Perkaranya nak buat praktek, ngomong kisah nyata. Kono botol loro, ditambah loro, jadi papat. Lana botolnya loro, hancur. Iki saudara ni, iki botol loro tambah loro ndi loro ne wong saiki. Iya. Kan iki lho. Lah ngoten iki waridat, banyak orang sing ngalami beberapa ya, termasuk wali-wali ge ngoten iku. Dekne bareng nyembah pangeran dijajeni swarga. Suweneng dekne wis nyembah pangeran Ramadhyat dijajeni swarga. Suwe-suwe isin. Lho pangeran kok dadi pangeran tanpa swarga. Kuwi isin terus muni jaluk swarga iki isin Gusti sik inane kula. Umpama jenengan ranggawe swarga, kula terus nyembah jenengan. Masya Allah, astagfirullah Gusti, astagfirullah nangis. Bareng nangis akhirnya pun Gusti kula nyembah jenengan, perkarane jenengan ku pangeran. Ben parek jenengan. Wah, akhirnya dikarepna kok kepengin parek. Akhirnya nangis meneh. Sesuk kok sikam wonten iku. Ana wong keyakinane jenengan iku untuk hidayat sing maringi hidayat apa? Allah. Kaifa tatlubul ajra mimman huwa muftihi ilaika. Kula aja eling redaksi ini. Waras apa waras? Wong nuntut opah ning gone wong sing ngekeki. Misalnya contoh gampang ngeten iki ruwono tenan iki. Betapa waridate wali iku markno ning pangeran. Misalnya nggih Ruhin tak kei dhuwit 1 juta. Rukono nggih tak kei dhuwit 1 juta. Ruhin nggih tak kei dhuwit 1 juta. Nggo mergawe. Bareng Ruhin dhuwit 1 juta digo mergawe berarti nanti 10 juta. Bareng sukses berarti 10 juta Ruhin nuntut kula. Gus, aku kudu mbok kei opah, mergo aku mergawe ku sukses. Waras ta waras? Gak waras kan? Wong modal sing ngekei aku bareng sukses dadi sugih malah aku dituntut. Lah kowe nuntut pangeran swarga koyo ngene iku, hidayat minallah, kowe diparingi hidayat saka Allah. Kowe iso zakat dunyane Allah. Kowe iso sugih. Duwe pangeran. Lupa orang kabeh kok pangeran sak usai kue soleh nuntut pangeran kon ngopai. Lung sing ngekei kok mbok tuntut. Wah, akhirnya kan ketoro elek nuntut swarga elek. Wah, kaya ana wong dikei dhuwit nggo modal. Sugih, bareng kasil sugih malah nuntut sing ngekei modal. Lung wis sukses kok. Paham sih kok. Saiki sampean iso salat hidayah di sinten. Pangeran, iso di duit, iso zakat, iso sedekah dunia ini semua. Pangeran, bareng wis sedekah duit pangeran, iso ngopo pangeran, pangeran gak tuntut. Kaifa tatlubul ajra mimman huwa muhdihi ilaika. Bagaimana mungkin anda menuntut upah, sangka uang sing ngekei hadiah ning kowe. Itu waridan, tapi nyatane ajarte ulama waridan itu dijelas. Mulane masalah dilarang jelas nong, dia delok kondisi ya ada kondisi sing perlu dijelas no, ada sing nopo bo, paham ya terus pulau suwon, mau kayak udah wis biasa mawon aku pengen jelas nong, gitu jelas nong, aku pengen buatan gitu buatan, karena dawe hikam layam bagi lisalik itu
ndak selamanya dipakai. Nyatane hikam jambak beberapa kali jelasno waridate para wali. Kenapa waridate para napa? Wali. Terus niki masalah-masalah sing napa ngene delok kondisi. La tamut danna yadaka ilal akhdi minal khalaiki. La tamut danna aja dawakno sira yadaka ing tangan sira. Aja dawakno tanganem ilal akhdi maring jupuk minal khalaiki saing pira-pira makhluk. Kowe aja geman tomak nenggone makhluk arep-arep dikai makhluk. Kecuali illa antara, kecuali ento ningali sira. Annal mu'tiya sak temene sing ngekeki. Fihim ing dalam khalaik iku maulakae mu pangeranmu. Kowe nak dikai wong, nak pancen ijek yakin iku sing ngekeki makhluk iku aja jupuk, nganti ke yakin iku peparinge pangeran. Fa idza kunta mongko nalikane ana sira iku kadzalika kaya mengkono-mengkono ru'yatu annal mu'ti maulaka fami kadzalika ai antara annal mu'ti ya napa maulaka atau kadzalika ai ru'ya kadzalika ai ru'yata bi annal mu'ti napa maulaka kowe nak wis roh tenan sing maringi namung Allah fakhud mongko ngalapo sira fakhud mongko ngalapo sira mak ing perkara wafaqo kang nyocoki kang sira Fakut mongko ngalapa sira maing perkara wafaqo kang nyocoki kang sira apa al ilmu ilmu. Dadi ngaten nggih misale kula disukani tiyang napa-napa. Oh iku syaraté nampa kudu yakin iku rezeki ka pangeran. Nak nganti ke nganggep iku sangka makhluk kuwi sirik. Dan iki penting dilatih, memang berat tapi harus dilatih. Ya carane bakal hasil putus asa. Selama ini konsep putus asa nak cara fikih kan ngeten kan ada di kiai di toko atau di penggawean gak tomak ning wong liya itu ya bagus barokah di toko di duit dhewe di pekerjaan gak pati tomak jadi kados kula ngalami piyambak kula nu tetep gajah gaji minimal per bulan yang kira-kira umpama tanggo tuku beras di anak bojoku iku cukup iku tetep ngilangi tomak cara syariat dia cara napa syariat nah cara ilmu hakikat ngilangi tomak luwih sederhana luwih gampang. Urepe metung per detik atau per menit. Nak ra iso per sedina. Ki misale kados kula, nak bayangno sampeyan di anak diputu, sampeyan mantu nyunatno anak entek wae, kepengin bangun omah entek akeh macam-macam dak. Waduh entek akeh, sampeyan mantu diputu entek akeh. Duwike sapa? Sampeyan tak nggo apa? Ruwet. Nak ruwet itu terus toma. Lah tapi nak ngitunge nganggo wong-wong suhud. Sesuk iki urip ta ora? Sesuk iki urip ta ora? Uripku mau sedina, sedina kan butuh duit mau piro. 24 jam butuh duit pinter. Ndak banyak kan? Wah kata. Sehingga Anda dari awal sudah nganggap hidup ini tidak perlu dibiayai banyak-banyak. Karena misalnya Senin, yakin mati Selasa. Selasa yakin mati, Rebu. Rebu yakin mati. Kemis itu disebut, wa'amal li akhiratika, ka'annaka tamutu khutan. Jadi, ikmal li dunyaka ka'annaka ta isu abadan. Kue ngamal ning dunya kaya-kaya urip selawase. Misalnya Senin rasidho untuk duwe, ah besok ijo ono dino. Senin rasidho kerja, ah besok ijo ono dino. Seakan-akan hidup itu selamanya. Maksudnya rapuru harus kamu selesaikan sekarang. Karena seakan-akan hidup itu. Tapi ya ono mubalek sing nyampe no. Kerjalah untuk dunia seakan-akan hidup selawas. Jadi di duwe sing ngake nganti kena gurep. Selawas, sarap ya. Mana nih orang ngono, kaya kerja ning dunia, kaya urip selawase maknane ra tertunda gak apa-apa, karena sesuk masih ada hari, tertunda gak apa-apa. Misalnya ngelamar, dan dino ini kaya ditolak, gak apa-apa, sesuk ijo ada doa, sesuk ngelamar pernah. Luruh ini ditompong, baru ngelamar pira. Jadi nak, wes dua kali, sakirin tuh. Tapi nak akhir atau orang, kudu saya itu, sesuk wes, mati. Tapi tafsir yang keliru tadi populer. Aku nyora roh keliru kok populer. Padahal nak gua artekno ngumpulo donya kok urip selawase bertentangan mbek nak akhirat kok mati napa? Maksudte Gus ngamal ning donya kok urip selawase ku kira-kira iku niku. Wis ora apa-apa, barang donya wae sesuk iki ana di dino. Sesuk gagal menes gak apa-apa sesuk iki ana mesti. Tapi nek iki kepengin tahajud atau ben witir, harus sekarang mesti sok mati kok. Jadi kan ngelilir jam telu kok ngantuk, apa tahajud. Sesuk-sesuk ora iso, sesuk wis mati, kudu witir saiki. Paham kan, Jong? Awakne kepengin sedekah. Sesuk ora usah sesuk, saiki sesuk wis mati, wae bumi tahajud rina sedekah. Misalnya salah mbek bojo mbek kanca, sepuro kudu saiki sesuk wis mati.
Woi tiap apa itu? Mana ono seh kuwajo tenan seh wali ono kacau ni. Ono wali mesti hamam hamam kamar mandi. Terus lagi Thailand umum hamam. Nak wong Arab bisa zaman Imam Bukhari jenis hamam. Wong Arab nak pakai nak telu ya. Disar, siar terus juga. Nampu disar, siar juga. Kaos dalam, baju hemat ni. Terus lagi nampu juga. Wong Arab juga kan enggak pakaian terus jerone udah kan buat tentu kan ijek nampu. Dobel-dobel. Walhasil saya itu si Udo. Kira-kira si Abis si Bloter. Ngajak santri. Ini ceritanya Imam Ghazali. Betapa wong di seurep dihitung menit detik. Saya itu kerungu ada orang ke hamam radio juga. Pokoknya jaluk. Jadi si Udo ini juru jeding. Kerungu orang jaluk kodoh ini santri ini. Jeng juga aku juga enak. Kok juru jeding? Kok juru kamar mandi? Muridnya kurang ajar. Ya sehalat aku nubadaan khoros tamin al-hamam. Buat jenengan sodako nopo-nopo sausnya metu ping nopo hamam ping jeding maksudnya cara tak kemelek bawa pas buatan udah lagi waikhan jadi senani biasa waikhan wama ada yak monuni ayu kalibah kalbi an a atas sotak kui so noto atiku so wae aku beratus terus aku pengen nopo sodako lah so wae artinya iso wae aku beratus pikiranku terus aku pengen sodako mumpung kepengen langsung. Lainnya uang nak niat lo mau tenan, lo mau kuburan lo ya sanggup. Soalnya nggak sudah kau pas nih kuburan, terus nengbimbi. Perkara ini cepet-cepetan, yo rasa dipikir, cepet kok nembok. Wasari u ilama protein cepet-cepet tu rasa nembok. Dipikir. Leku lama. Mulanya Umar bin Abdul Aziz ni u nganti orang doyan korupsi. U teori dia sederhana. Dek ni u pertama uripe mewah zaman orang jadi khalifah. Bareng jadi khalifah ngundang uang bedui. Om Bedui diundang. Ini cerita tentang Khilyatul Aulia. Khilyatul Aulia ini kitab Hindu, kitab Isya. Jadi sebelum ada kitab Isya, Imam Ghazali mengidolakno kitab nopo Khilyatul Aulia. Om Bedui ditakoi. Ya Bedui. Umpama wong itu melarat-melarat. Terus mangan kurma telu, ngombe banyu sak cingkir. Iku urip ta ora? Ya urip. Ya urip, ya urip. Nah, tengah dino kan urip. Dijawab ya betul jujur setengah dino kan urip. Nak kurmane 6 rong cingkir. Wah niku pun urip sedina niku pun saged urip sedina. Lah niku mau ora langsung nangis. Fatimah za adkhulunna. Lah nak ngono lah opo aku mlebu neraka. Semenjak iku dek niku mangan niku pokoke sing dadekno urip. Yo mau kurma telu esuk mbek kurma telu sore. Artinya nak weteng urip mau cukup sak mono Fatimah za adkhulunna. Lah opo aku mlebu neraka. Hermane mbun rokok beberapa aneka ragam makanan. Pemene ana rokok bae mlah opo. Wis mobile dadi ora sederhana teori. Teto Fatimah adkhulunna. Dadi sebenarnya orang-orang baik itu sederhana cara berpikir sederhana. Lah pemene tok tomak barang maksudnya balik apa meneh tok tomak barang wong butuh kok kurma telu wae kok tomak barang ning duwe pejabat miliatan wong butuhe mok. Lah nak kowe ra iso ngilangi tomak lewat duwe toko, lewat PNS, lewat duwe penggawean. Ilangi tomak lewat sesuk mati. Nah sesuk kesuwen, detik ini iso wae mati, detik ini mergo mati mek mangan cepet mati. Ngendikane Nabi hal tercepat di dunia iku mati. Wong mangan iki jek masak, noto piring, muluk, mati mboten kecelakaan tor mati. Jantung mati ku lebih cepet. Mati mek mangan cepet iki. Cepet mati. 0, sekian detik tabrakan ter mati. Pemenang anak pesawat lebih cepat lagi. Sahan juga cepat orang terima mati. Kalau pikir kuno terus kan hilang itu mak, karena anda ada wa amal di akhiratika ke anaka. Nak dewi Umar yang masyur gini ku. Ida asbahta falatam taziril masa. Wa ida amseta falatam taziris soba. Kau nak esok, ojo ngenteni sore. Nak sore, ojo ngenteni. Artinya nak pengamal esok, ya esok itu juga. Nak pengamal sore, ya sore itu juga. Pokoknya ngonggok itu aja. Perkara ini setiap saat ada kemungkinan mati. Lah anak uang di pikiran ngono otomatis ngilangin apa itu? Toma. Jadi cara ngilangin toma itu beberapa ulama fatwa macam-macam kevia. Lah anak kevia paling gampang itu cara syariat itu. Duit toko dewe, di pegawaian dewe, bintang toma tiga uang. Tapi nek saat di toma itu kurang ada. Toko ku masih di sini, kurang apa? Oke. Lah anak terpaksa nompo sangka makhluk,
niku kue buat jupuk, kudu yakin kue papari ini pengiran. Nak uskai jupuk, kudu sesuai el. Niki kulo waco, kulo waco nomor 25 lima gisara. Nih berikut niki ada di Wong Jawa, ada di Wong Jawa. Mungkin kulo waca nomor dua gis. Dados nopo. Nak Wong Jawa kan nak digai nolak, itu kan pamali gis nopo. Cara mereka nopo pamali nopo. Nopo? Sirian gis. Dados ngeten gis. Niki bener, monadat niki bener. Jadi gigi Jawa walim tenan. Kala Abu Thalib Al-Makki ini halaman kedua nih. Halaman 25 baris kedua. Kala Abu Thalib Al-Makki radhiyallahu anhu wa fa'ala dalika jama'atun min at-tabi'in. Ja'at ila Fatah Al-Muwaisili suratun fiya khamsuna dinar. Dimulai di sini ulama itu nak sing salam templek ya akeh-akeh. Fatah Al-Muwaisili tau disalami templek tiyang 50 dinar. Pinten 50? Padahal sak dinar niku 4,2 gitu. Sak dinar itu 4 0,25 atau 0,2? 4,2 apa itu? 4,25. Berarti nak disalami template 50 dinar. Sak dinar ini waduh karo 4,2 gram. Nak disalami template 50 dinar. Wes wakil ya? Bener? Bener? 200 gram lebih? Nak sak gramnya 300 ribu, berarti 300 ping. Wes wakil ya? Piro yo loro duit. Bener? 60 juta. Dadi mulai dhisik ku ya wis ana sing wong tok salam tablek piro. 60 juta. Dadi Fatah Al-Wazili tau disalami tablek wong yo 60 juta. Khamsuna napa? Dinar. Dene asline mu. Terus ternyata ana riwayat hadatsani atau anan Nabi sallallahu alaihi wasallam qol man ata wa rizqan min ghairi mas'alatin faraddahu fa inna ma yarudduhu 'ala Allah. Uang untuk rezeki tanpa jaluk kok nolak, itu berarti nolak rezekine pangeran. Iku mulane kula darani iki Jawa iku pinter. Dadi nek dikeki wong iki ditampa ae. Apa meneh wae kom dinar wajib ditampa. Nek ana nolak, iku padha karo nolak rezekine pangeran. Tapi nek gedang gosok ya ora apa-apa nek gosok. Dadi iki Jawa iki pinter-pinter. Wong sing nolak iku ora gelem. Wis cocok ana dalile, wis cocok. Asal gak tomak. Lah nak cerita tomak sing masyhur gini ku. Dados Ahmad bin Hambalu nanti melampah-melampah teng pasar terus kepanggil Abu Ayyub. Ini cerita gini, cerita teng sarah ini. Abu Ayyub itu tukang manol, cara ini tukang manol. Walhasil Ahmad Hambal belajar dakik, belajar apa? Apa sini? Wong Arab dakik itu tepung, gitu. Tepung. Walhasil beliau gak kuat gue, digawa Abu Ayyub Al-Hambal. Bareng pas dok daleme Ahmad pas wayahe roti ku mateng. Jenenge wong mlarat manul roh roti rak suweneng. Abu Ayyub ku wali. Akhire Ahmad matur reng putrane, "Ke anakku Abu Ayyub ku kaya rong potong. Pas dikai boten purun." Ngene iki kula waca mong ing teng halaman 23 ben roh carane ngilangi tomane. Mun kula waca mong arabe. Pas naro dakikon walam yakun fil maudi mayahmiluhu fa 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 Ayyub alhamal. Fa hamalahu wa dafa ila Ahmad. Ujro tahu, barang berjubai. Salam ada kolektor, baca isnilah, istafako ana alektor, kot khobazu, makanan indahu menat daging. Watarokul khubza ala syarif. Jadi wis lesu kan ya, wis lesu, bermanol, roh roti, dituwata ning dhuwure meja. Yunsaf, lagi dirsi. Faro Ayub, wakana ya sumut daro, fakol Ahmad ibni soleh, itfa ila Ayub minal khubzi. Jadi Ayub itu gai roti rong potong. Barang tiga ibu tenpuruh. Mereka pasti kok dene atine tomak, wah lesu mangan roti cocok ya, pas tomak. Lah bareng mboten purun niku jare Imam Ahmad ndok huma, wis barno. Akhirnya Abu Ayyub mulai. Pertama dikira ora gelem. Bareng mulai balik kanan beberapa langkah dene semantep ora butuh tomak ning wong. Anake kon nututi Mbak Ahmad. Eh anakku tututi Abu Ayyub rotiku kae. Bareng ditututi gelem. Anake kan gawe. Mau ora gelem kok saiki. Terus Imam Ahmad ngandani anak Ayub itu wong alim, wong soleh. Pas bokai pertama dek ni tomak mulane ora. Tapi sausi dek ni song lawan tomak, mantep ratomak dek ni mulai yakin gak tomak lan yakin api ora arep-arep. Berarti kan putus asa. Terus dikai. Berarti dek ni pas dikai kedua dalam posisi tidak tomak. Mulane si tompo. Jadi gerayangi hati ni DWD, faham? Jadi kan hati tak kai kai wong. Lihat Arto, alhamdulillah pasrah tomak.
Jogo dhewe-dhewe sokae. Akhirnya anak itu aku, mereka pas pertama di ini Toma, pas kedua buatan nopo, Toma melalui Dewi nopo, Dewi Imam Ahmad rang nani anak eh, ajit tamin roti wa akhdi, kau gawok ya, mau rak gelem kok saya gelem, kola naam, kola hada rojulun soleh, ini Dewi Imam Ahmad komentari hada rojulun soleh, lamaro al khubza istasrofat nafsuhu ilaihi, dia bareng roti, bermanong kan kosel, Toma dia. Falama atoi nama al istisraf rodahu. Ketika dekne tomak kita gai dekne no nolak. Suma ayisa bari ku dekne putus asa mulai. Farodatna lahu ilahi badal iya. Fakobilahu. Jadi sing tiga i kedua ura ayo pak wes putus asa lagi. Berarti tidak tomak. Mana kita tiga i wong yang ono nak pas tomak je tombo. Nak pas rata tomak. Tombo. Lah nak tomak terus kok kaisa nombo terus. Ayo sembuh boleh. Pikir dewi sebab yang ono. Bukan kalau terus lagi halaman 26. Rubama tahyal arifu ayyan fa'a hajatahu ila maulahu liktifaihi bimasyiati. Rubama tahya terkadang isin banget sapa al arifu wong sing parek pangeran. Rubama tahya terkadang isin banget sapa al arifu wong sing parek pangeran utawa wong sing makrifat. Wong sing makrifat iku isin ayar fa'a ing yen to nglapurno kondo sapa arif hajatahu ing hajate arif ila maulahu maring pangerane arif. Wong nak parek pangeran tenan, ape matur hajate matur Allah wa isin. Mergo liktifaihi krana ngalap cukupe arif, ngalap cukup bimasyiati lan kersane Allah. Wong nak parek pangeran tenan, lopar lapor donga-donga iku isin. Pangeran ramal utang lapor utange, pangeran ramal di hajat lapor napa? Hajat iku isin. Perkarane ngalap cukup be masyiai pangeran. Fakih falayat taki, fakih famu kali koyo polayat taki ora isin. Sopo al arif ayar faah, engyen tong lapor no sopo arif aing hajat ila koli kotihi maring maslue Allah. Jadi wong sing barek pangeran lapor kebutuhan neng Allah wa isin. Apa mana lapor neng Allah mak makhluk. Ini jelas ya. Idal tabat ale ka amroni fangzur atkola guma ala nafsi fakta bidu. Fa innahu la yaqulu 'alaiha illa ma kana haqqan. Idzal tabasa nalikane jumbuh. Idzal tabasa nalikane jumbuh, nalikane ora jelas, iltibas ora jelas. Idzal tabasa nalikane ora jelas 'alaika ing atase sira, apa amroni apa perkara loro. Iki tak lakoni apa ora, ya iki tak lakoni apa ora. Fanzur, dadi ada dua hal yang sama-sama baik. Kowe ora roh sing apik iki. Fanzur mongko ningalono sira. Atkola guma, yang luwih berat-berat di amro ini, luwih berat ala nafsi yang atasnya awa-awa, yang atasnya nafsu. Nah, ada dua hal sing jumbo ning kue, lakoni sing paling berat. Jadi misalnya kabe sodakoh, sodakoh tau ora ya, sodakoh tau ora. Nah, paling berat sodakoh, be sodakoh. Tapi ketika perbandingannya, tau nak rasa sodakoh izin, didelok wong akeh. Nah, ngono rasa sodakoh. Tapi aku izin. Ternyata paling berat itu kue izin. Ya rasa sodakoh. Perkane jelas motif muri ria. Tapi nak sodako ndak, sodako ndak. Kok motif medit? Sodako. Jadi dengan sodako kayak ngelawan medit. Tapi nak sodako ora motif ria, atau ora sodako, mereka motif ria. Pokoknya ngoteng ke poe, lawan ngambil sing sikap paling nopo, berat kanggo nafsu. Lah mereka anggar sing nyotoki nafsu, itu berarti elek. Sing nentang nafsu berarti, oke. Jadi misalnya wau, okay. Sodako ora, tapi nafsu kan senang medit, berarti sodakoh, berarti ada sodakoh melawan medit. Tapi nak sodakoh ora, wah nak rasa sodakoh izin, didelok wong akeh. Berarti nafsu kan mendukung ria kan, dirasa sodakoh, karena tadi nafsunya mengajak nombori ria. Biasa ngerti itu. Izal tabasa nalikannya jadi jumbo alika yang ngatas si siro, apa amroni apa berkoro lo. Sangzir mongko angen-angen siro, todelo siro, afko lalu mah, ini lebih berat-berat di amro ini. Ala nafsi ing atase nafsu. Sing paling berat iku ndi? Lah fattabi'hu mongko anuta sira hu ing atqala guma ala nafsi. Wis anutae sing paling berat. Fa innahu mongko sak temne kelakuan iku layat kula ora berat. Fa innahu mongko sak temne kelakuan layat kula ora berat alaiha ing atase nafsu. Apa ilama kecuali perkara, apa ilama kecuali perkara. Kana kang ana apa mah? Kana kang ana apa mah hakon iku hak. Dadi walhasil niki gampil ya. Latihannya gampang. Jadi kata sekolah
kula ngalami bolak-balik, misalnya tahajud. Kadang kula niku pengen tahajud, kadang mboten tahajud to ora. Sing jelas nek ora tahajud niku turu. Turu iku seneng nafsu, tak melek. Nafsu ora seneng, ya berarti tahajud. Tapi kok kowe anggere tahajud kok mikir kepengen njaluk duit sing akeh urip kepenak, kok nafsu. Ambek maca tasbih. Lho apa ora maca tasbih? Ya maca tasbih wae perkara niku ora ora ana hitung-hitungan napa? Nafsu. Wis wae walhasil ngoten nggih tetep. Kula nate roh tenggene kitab-kitab usul. Imam Abdul Qasim Al-Junaidin kada murid wiridane padha, papane padha, gak usul-usul. Muridé sese takok. Sese takok, kula kok boten saged usul kok jenengan. Yo, kowe nek arep usul ora usah wiridan. Kowe mara pasar, mblajakno bojomu. Sayur-sayuran gawa dhewe, nek iso angkat ning ndas. Iki sayur-sayuran gawa dhewe, nek iso angkat ning apa? Ndas. Subhanallah, niku boten pantes kangge kula. Yo iku mari ra usul. Kowe kuwi amane wiridan ning ngene, kuwi menjen wiridan kuwi penak nganggur. Tapi nek kowe ngetro bojomu ning pasar gawa sayur baru, mbok gawa ning ndas, kowe isin perkara takabur. Yo takabur niku sing mari ora usul-usul. Nah, kadang wong usul pas ngetro bojo ning pasar kadang. Nah, ini penting kula aturaken karena kadang kita wiridan awak rwesi. Paham ya? Sale awak dhewe iki. Bar subuh wadus terus subuh, bar subuh wiridan. Wah enak le awak resik tengok-tengok wiridan. Sementara mbok bengok-bengok misalnya weduse kon ngon utawa omah sapa ni waduh. Kiai sik nyapu. Misale kowe dadi kiai yen mbok mawam. Lah iku nak cara pangeran, ape nyapu. Perkarane iku nglawan apa? Nafsu. Lur kula bolak-balik, kula sakniki wis kiai bolak-balik. Bersubuh ape mulang diutus napa teng pasar. Ingat iki sakniki, biasa kula teng pasar. Kok biasa bojo kula blojo tak anteni ning parkiran. Iki kadang-kadang wonten sing roh nak kula wong alim Gus pira rak mriki gak jajal tawadhu. Gus elmu mbok kekuyen nabi ya, nanti kekuyen. Ben ana sing praktek tau. Jadi kadang kita wiridan seneng itu perkara ini ya benak tenang. Jadi misalnya kita bojo kan ya, anak bayi rewel, popok entek utawa waya nyawi. Itu pas wiridan. Pangeran beres so nak wiridan namun plus pengangguran. Itu masalahnya pangeran rakyat di bodoh nih. Melok godok no banyu supaya anget anak ngresi popok ngewangi bojo dasar ngongkone mbek ra sopan. Iki anakmu ya. Orang anak. Lha iku aku yakin pangeran luwih rido ngewangi bojomu. Perkarane iku sing ra sesuai nafsu. Nak wiridan penak nganggur awak resik. Mane wong wiridan suwi dadine wali tak jamin. Ben roh raine. Perkarane lepas. Nganggur bareng iku. Iki dhewe hikam lho. Jadi nak ada dua kejadian ambil sing ora disenengi. Loro tenan. Kula nate isu-isu untuk apa to kurung tutup nganti notok yang guri gara-gara entek. Tentunya kalau elek-elek di celuk kus atau tak kus mau tenapa ni? Wah, apa kalau entek? Nanti kalau buka nong. Nah, tapi tu kalau jenar wah, betul betul ni kan kus gampang. Akhirnya seneng wiri tenan. Ajane kan luwih gampang entek. Wah, wiri dan diganggu. Lha iku pangeran pirsa pasti rejestine. Wah, iki ganggu kok ganggu. Paham. Lha iyo karepmu, kudu kok elek. Wah, wiri dan diganggu. Iku bahasa ning aras iku gak ngono. Wah, ganggu wah iku. Nganggur kok. Lha wiri dan ra enak piye? Rodok ngantuk sithik-sithik. Madep geblek dengan penuh harapan, paham ya? Sementara bojo ngensel tri mongkon melok ngopoki. Anak. Anak milo rewel nguyuh. Sabar, sabar. Lah iku nak cara hikam, ambil yang paling gak disenengi. Nafsu. Lah nek kancanan wong ya ora kan. Misalnya Ruhin sampai Mustafa ganteng di, kok Ruhin cocok Mustafa ya kancanan Ruhin. Nah, lebih cocok Ruhin kancanan. Pokoknya orang yang cocok ya.
Tapi orang-orang darah berarti kesuapan aku rasa terkesinnya rasa rasa sima belum pokoknya mono pokoknya etikane wali golek sing rapati. Akhirnya dia ini bareng wis ngakoni derek no pasar nih bojone gue bareng malah gurune nyarat mau engkau kena ngangkat kangkung kudu gue goning dasem ada gue gawe orang mandi. Ya Allah subhanallah niku muru ayu iku sing mari kira wali-wali gue takabur gue apa saya mulai sampai Nabi wa ma arsalna qablaka minal mursalina illa innahum la yakuluna ta'ama wa yamshuna fil aswaq. Nak tiang-tiang muka safa ngerti kene apa syaratnya Nabi tau mlaku-mlaku ning pasar mergo iku iso menghancurkan takab. Lah saiki kiai ning pasar iku muruah. Lah kula nate ning pasar sak pasar ngewangi kula gara-gara anak kula zaman Hasan umur 4 tahun senengane tuku pitik warna iku. Wah, kuku pitik warna nu teng pasar ujung. Wah. Aku akhirnya kan bedang tutup, orang nangis. Wah, tak tutup. Ya sak pasar urang kula niku iya. Ngewangi kabeh. Lah tekan ujule kok tenanan. Pasar sawo. Ya iki ape tawa malah ngene lho wong akeh. Wah, repot ini. Ya tapi kira-kira ngeritik ya, ini ragil meneng pasar, ya ilmu-ilmu cocok-racocok kudu diwoco, paham ya, cocok-racocok. Ya, Quran itu raiso dihapus, wayam sunnah, fil aswak. Ya tapi orang kaya modern, aswak gus, pasar itu mau gue belonjo, kurang pun gus semau. Ya repot, kalau dikocok kaya juga-juga, tak iso diganti mal gus. Oh, cakamu. Nak ning mall ora iso ngilangi takabur, kok keren apa? Oh, cangkemmu iki motif ngilangi takabur, mall iku tak ngilangi takabur to. Mboten lah. Keren jero. Ah, sing repot iki sing kurang ajar, sing rodok seneng utang. Kenapa utang ngilangi takabur? Ah, repot iki. Wah, jadi repot lah itu. Tapi orang bener ya, nak tidak-tidak ya oleh wajah, gue ngilangi tak kabur. Mereka Rasulullah nanti kabur dia duit apa? Utang. Tapi duit jaminan sing cukup gue nyawur. Jadi sampai nanti utang sing. Ini kan jangan. Ada uang gue ratau jaluk uang. Kadang motifnya gue tak kabur. Jadi orang jaluk uang gue apa. Tapi kadang uang mau jaluk uang itu motifnya. Lah anaknya motifnya tak kabur atau jaluk. Dan buatan. Kadang kan wonten nggih tiyang tak kabur sange nyilih sepeda motor tongkor atau blas yuk tulung tongkor atau blas tapi motive. Nampun ngoten atuk nyilih sekali-kali go ngilangi tak kabur. Wes wae lha yo pokoke walhasil iku nek ana barang loro sing jumbo iku milih sing paling abot. Paham ya? Misale ki nyilih abot tenan gengsi asa aku kok nyilih. Ya tok nyilih. Tapi nek faktor itu mak ya tok gak nyilih. Lah iku pokoke ukurane. Lah saiki misale ki urip mati seneng di, seneng urip. Ora mati. Eh to kae terus nanti, wes. Pokoke nglawan sing sing ora diseneng. Tenan ya nak, mulane wong-wong wiridan wong ngel dadi wali. Merkana niku dadi Abdul Qasim Masyur. Kowe kudu ning pasar, nggowo ngene-ngene nak ben dadi wali. Mulane wa ma arsalna qablaka minal mursalin illa innahum la yakuluna ta'ama wa yamsuna fil aswaq. Mlaku ning pasar. Mulane dari Abdul Hasan Asadi Ali, Abdul Hasan Asadi iki termasuk toreko yang ngono. Kuwi murid sing wiridan pidatone Abdul Hasan lucu. Di antara ajaran kuning kuwe kudu gelem. Niki kiye misbah nate kula wacana tak birni. Kudu gelem ngetara bojone ning pasar. Lan kepentingane bojone aja kepentingane. Jadi sopo Abdul Hasan Asadi mau mari wiridan tok. Wah, aku mulai dong ngetro bujur di duit duit. Kalau orang tapi neng pasar loh, ramal loh. Tapi aku di konco-konco sing suge-suge. Aswat tuh gan belanja gus. Iku ngelepok nomor. Tapi kiti itu dinyang loh perkara nih. Tapi kalau yakin maknane ramal. Kalau mal iku orang apa? Orang tamat itu malah gaya gimana apa? Keren keren. Paham ya? Akhirnya itu jadi wali. Jadi kon ngetoro bojone ning pasar digowo dhewe. Masyhur kan Rasulullah nanti belanja teng pasar di beto piyambak sana sahabat. Ya Rasulullah kula sing beto sahibul mata ahakku ai ya. Sing duwe barangku pantes ya sing. Lho. Ini Rasulullah sing terkenal. Saiki usum adat kiai, kiai ning pasar iku gak pantes.
Sementara ucul sering ya, nak sering ambil teh ucul repot tu. Wah, nak kalau sana juga pendaka, tapi cek sering. Biasa-biasa orang biasa, beten-beten sungkan biasa. Pemain sana juga sementara nak pi teh ucul terperah repot lah, tapi ker beten-beten. Kalau nak muat ada orang tren. Kesti di apa sih lah kalau di syariat aja dengan. Usah ucul barang biasa. Lemari ayat niku ayat sorisa ki umpama ora ana ayate ngoten mungkin dewe ulama mari dewe Quran. Jadi terus dewe iku nafi di musbatno di istisnai. Aku ora tau ngutus rasul kecuali yo gelem dahar wayam sunah fil aswa. Wani syarat saya dadi wali yang tau mlaku-mlaku ning pasar. Wis ngono pancen, wis mau tapi niati ngilangi takap. Tapi misalnya ning pasar ngetokno nak kowe gehep. Gue tak nak duit muat ke belanja ke bentol gajel ya fair on gue. Wong ngetok nak tawa tu, mana nak jadi kurang ajar kau tu. Wah, gue lo tawa tu, tapi wong utang si tawa tu, saya repot. Dia nak neng pasar gula ni utang, utang kan mesti nopo. Mesti tawa tu, orang maksudnya orang tawa tu utang, maksudnya terus. Faham gitu terus ni gue. Abu Hasan Asadili di antara tausiah nak pas ngaji ni gue cuma wiridan, toh wiridan dia nak ngangguri. Kowe kudu ngetro bojom ning pasar. Fi hajatia ono tambane apa? Fi hajatia. Memang kepentingan bojo. Ya Rasulullah ra wis nabi. Iku sering dijai sa nonton atraksi seni. Tiap habasaru agak ada seni, wis pokoke seni cara mriki seni pencakno. Aisyah nyuwun delok ki nabi gendong. Lalu bareng Aisyah wis gedhe nggih mun prawan wis gedhe lho umur 17 18. Iku nang Aisyah ngamuk nabi sampai ngono kok nyongko nabi. Jadi nak karep ora dituruti antal lagi tas ilmu anak nabi. Ngono kok ngaku nabi apian. Jadi aku di karep ora dituruti. Dituruti. Sabar. Jadi syarat jadi nabi ya kamu butuh barang. Repot. Olane ceritane ugo dulu jadi ono wali. Didolani kancane pas nglarate ra karuan. Bareng kancane takok bojom ning ndi ning alas larot deruwom kumko ora bali dipangan mah cuwangkem eleke mon lha iku waline mulai ku ibrik-ibrik golek kayu gene ku diangkat macan macane do nurun bareng suatu saat walhasil pegatan kuatan kancane dolan meneh bojone sopan bojom ning ndi tengah alas gitu ngono selamat kedhem male rawuh dipikul dhewe pas takok. Lah saya kira pikul dia tu bujuku solik aku gak keramat. Tu bujuku solik aku gak keramat. Zaman bujuku juga keramat. Mengani anak wali-wali keramat fasad. Di kemudian. Nah anak wali keramat mau mulai ru fasad tak kok. Mesti bujune. Kok iso. Tapi belum tenang. Loro bojone iki iki gedhe nak ngamuk kiai kondange ora sing arepe bojone takobel wae minang. Lha tapi ku ora masalah, mergo dadekno tawadhu ngono lho maksudnya dalam dunia wali. Lah jadi kan diamuk mbek dimanja ge seneng ndi? Seneng dimanja, berarti diamuk sing abot kan? Lah sing khat yo diamuk, wong sing bakso dia abot iku sing. Wis lakoni yen latihan dadi wali dadi cep. Wiridan campur nganggur eling-eling. Jadi pas wiridan akhirnya yo diceluk mbokmu ta bojomu kon ngewangi ning pawon. Yo ngewangi, mergo iku luwih ber. Idzar ta pasan alikane jumbo alikane ngatasi sira wa amroni perkara loro. Fangdur, monggo ning alono sira akolu rumah ing luwih abot.
Alhamdulillah, itu dia kajian dari Gus Baha. Semoga bermanfaat dan kita mendapatkan barokahnya. Amin. Tunggu video dari kami bersama Gus Baha. Dan sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.